Ayo. Lu malah nyeker. Ayo. Ayo, Jar. Ayo, Gor. Gor, semos tali sepatumu. Ayo. Ayo tok lho, napa tok? Ora mau lara to? Oh, bar tiba ya. Ayo mlaku, ayo mlaku. Ayo, mlayu. Bentar. Ayo lari. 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 Ayo lari. Apa? Lu. Ayo lari. Ayo, ayo, Mat. Ya, lu megemukun. Min. Ayo. Wah, sekarang dia sama kayak. Dua orang, Mak. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Eh? Balap gambon. Apa? Yo, lari. Singkeri dewe push up 30. Halo, piye to Yut? Kita ini ngarep dhewe kok bar ngopi piye ya? Sehat, seger. Peringatan. Mau ngarep dhewe sapa mau ngarep dhewe? Weh, piye sih? Sehat. Lha kok guyu iki piye? Ki sing kari dhewe sapa iki? Pusap 30. Sehat, Kun. Desa Ngerapah, Banyu Biru. Loh, kok Ngerapah tuh orang Setro tuh? Setro apa? Lebih? Lah nek Setro iki apa nih? Kok kelurahan? Dusune to. Oh, ngono. Ayo! Ayo, lari tipis, tipis tinggal dikit belakang. Ayo cepet. Ayo Davin, Tegor. Masukkan bar kecelakaan, kok gelem bar kecelakaan. Nah, sing keri dhewe sapa? Elisa. Push up, sit up.
luruhan kecelakaan kok yo ora iso to yo. Yo, Elisa, push up, sit up 30 kali. Ya. Komoran bukan kan. Ya sing tah dalan kowe sikat tank malah, blas kowe. Mental Pak Mbak, Pak. Mental Pak. Andalan sikap pokok. Sikap pokok. Sikap pokok. Sikap pokok. Sikap pokok. Sikap pokok.